Ngare narik isu lang. Iya pak, nyekat orderan narik sekolah. Kan narik sekolah wis mulai melebu. Oh iya iya. Lan Bulan, ayo ndang budal lan. Bulan. Iya cak, sik dilu. Awas lan, barang-barangmu ceken dhisik, udah nuk sing kari. Lah Bulan pak, timbang melaku, mending barang aku po, tak tenung nang sekolahan. Setuju lang, lan, bareng Gilang. Seneng Gilang gonceng aku, bati, bati, ojo direm dadak-dadak lo yo. Ngomong apa ya koniku, sanggup piro kon sekolah iki? Ya sanggup pancit kayak biasane cak, 10.000. Ayo lan, ndak budal lu selang. Lan, goncengan sing gena majuan. Wis talangin ae, Lang. Majuan mau ditiba aku. Momo, kok aku dikira wong-wong? Aku pacarmu. Ya Allah. Kaget-kaget piye? Boke Mas Ikral moro-moro lu. Kuwi. Koceng yo. Mah, aku kate sepedaan yo ambek Mas Wawan. Yo sepeda ono hati-hati. Tapi sepeda nandi nang para layang batu mah. Aduh cak doe lapo nang para layang. Ya Allah mah pembung perayaan terakhir iki lo. Ya wis budal lo. Tapi gak usah gowo Vespa. Kon ijolo sepeda ambek Om Barokmu gowo bit ae. Lah lapo sih mah aku iki duwe Vespa malah pokok gowo sepeda Om Barok. Mamamu iku ancen aneh kok Bar. Wong ono arek kepingin sepeda nang para layang numpak Vespa, kok tambah dikongkon gak wobit? Yo gak gelem ta? Masalahe Akbar iku slendro. Arek iki rada sembrono. Lah nek perjalanan ado, gowo atusan juta regane sepeda iku. Lek sampe kenapa-napa ya apa? Ono tibae apa ilange, ha? Lah sampean durung-durung ngono, Mbak Lel. Akbar durung budal wis diomongi elek-elek. Sampean gak ngerti ya? Omongan itu adalah doa. Mbok yo diomongi sing api-api ngono lho. Iya betul iku Tante Susi. Betul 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 betul. Kon iku lek gawa harta benda, iku diperhatikan, dijogo sing gena. Cek mamamu iki percaya. Lah kon lo bar enggak bar. Apa sing digawani kon gak rusak, gak ilang bar. CB ilang, iku kari surat tok yo. Kari surat tok BPKB mbek STNK. Mari ngono apa bar iPad pecar tak. Tukuwe larang. Terakhir jam, kok lebokno banyu. Iki kate kon nggo Vespa atusan juta. Wong tuwa ndi sing gak serser pengalamanmu medeni? Hah? Wong batu iku lho Mbak Lel, yo gak pati ado. Pokok pesen Tante Susi hati-hati bar lek liwat payung, tikungane tajam, dalane munggah mudun. Sing hati-hati ndrawasi nek kono iku. Kon kok apal temesne Sus tentang lalu lintas payung? Kon tau buka warung nang di payung dodol jagung bakar. Payung iku wong dodolan payung ama. Kudu payung iku jenenge dalan. Dalane menggak menggo, dhuwure batu, kate nang arah pujon iku ngliwati payung. Awakmu ungkul kate nang para layang ya liwat payung. Walah. Ojo liwat Songgoriti, lek liwat Songgoriti dalane dedeg medeni lunyu. Songgoriti iku mah omah ta. Songgoriti iku ya kampung, terus di kono iku ana vila-vila, wake disewakno, ya ana permandian air panas. Biyen ruame biyen jamane nom-nomane mama ya gelek dolen nang pemandian Songgoriti kono. Bar, engko lek ndek embong ana wong dodol apel, Tante Susi tetep oleh tukokno sak kilo ae. Tante Susi kepingin apel batu. Kecut-kecut enak ngono. Oke Tante Susi, siap. Mah, aku tak budal yo. Ya budal lo hati-hati. Pokok iling ya pesene mama. Lek parkir Vespae dikunci setir sing gena dicek iki, kena jedek apa gak? Mari ngono lek sepedaan aja kebut-kebutan biasae. Pokok sampe. Iya, Ma. Mangano sik tapi. Enggak wis Mas lah awan. Lah kok enggak mangano sik? Wong wis kadung tak masakno udang ambek telur puyuh kok kate gak mangan. Maem ndek jobo, Ma. Bontot ae lek ngono. Enggak maisin aku. Lah apa sih barisin? Wong dibontotno mamae dhewe. Kan kok iso dipangan mbek para layang kono kembulan mbek wawan. Ora wis Ma, aku tak maem ndek jobo. Tak bontotno. Isin mah aku mah. Mbak Lel, sampean ojo nemen-nemen po Mbak Lel. Arek kate dolen kok dibontotno. Yo isin ta. Karuan sang ono dhuwit sing akeh. Cek mangan enak ning njaba. Arek wis gerang kok dididik koyo arek cilik ae. Guyu kon. Wis kono nang salino. Jare selak awan. Iki anakku.
cara didik ya apa jare aku. Gak iso ya setiap orang tua cara didiknya itu disamaratakan. Anakmu anakmu, anakku anakku. Bar, Akbar. Wih, Mbak Susi rek. Bar, ayo bar nek kate budal, bar. Wan, engko lek ana wong dodol ketan ireng ambek tetel, aku tukokno. Biasane di daerah para layang kono lho ana wong dodol. Aku gak titip lho ya, tukokno gawe duitmu. Kan kono anake bos. Wan, ojo banter-banter, ojo kebut-kebutan le lek sepedaan le. Sing santai-santai ae. Lek udan nyiuk, lek gak ngono gawe jas hujan. Akbar iki durung sarapan lho, soalé gopo. Kesusu sing kate budal nang para layang. Engko lek ana warung jangan marung. Budal aku ya, Ma. Iya, hati-hati. Lah kok gak ngecelono dawa sih? Celono ndek e, Ma, gak apa-apa. Oh, ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Reding sih, Mbak Lel. Endi ae lemu bar? Lah iku, Mas. Wan. Mukamu kok koyo aneh ngono sih, Wan? Cemberut ae, gak koyo biasane, gak ceria blas. Apa-apa? Gak apa-apa. Perasaane sampean tok ae. Ayo wis, bar, nang budal, bar. Nggih, Pak. Masya Allah, nggih matur suwun Pak Yanto. Nggih, nggih. Insya Allah amanah Pak, insya Allah. Nggih, kula masih butuh bimbingan Pak dari sampean. Nggih Pak, kan berproses. Hah? Ya napa Pak, ya napa Pak? Tohir dipecat. Malih sungkan kula Pak. Kan yang bawa saya Tohir Pak. Walah, nggih pun Pak, nggih. Berarti mungkin mboten usah ten proyek. Ten kantor langsung ngono apa? Tanda tangan kontrak, nggih siap. Siap, Pak. Siap, nggih. Nggih, Pak, matur suwun. Waalaikumsalam. Tanda tangan kontrak, Rek. Dek. Lah, yo ngono ta. Mari sholat duha. Iya Mas, mari sholat duha. Kok peringisan ngono sih isu-isu? Ono kabar gembira iki, Dik. Aku munggah pangkat, engko tanda tangan kontrak nang kantor, dadi mandor wilayah. Alhamdulillah Mas, gak sia-sia aku mendoakan sampean bendino. Muga-muga rezekine sampean tambah lancar, tambah lancar, tambah lancar. Amin. Tapi ono kabar buruk e, Dik. Sing garai aku malah kepikiran. Tohir mulai wingi ku wis dipecat ambek Pak Yanto. Sampeyan ngerti apa Tohir kok dipecat? Tohir korupsi 120 juta. Po gak gendeng, Dik. Wih. Korupsi 120 juta. Duit proyek diembat ngono ta Mas ambek Tohir? Ya pastine duit proyek, Dik. Ate duit apa maneh? Tapi ya apa wong iku ulah Tohir dhewe. Pasti Tohir kan ya wis ngerti resikone kaya apa. Pantesan, Dik. Tohir iku tuku motor, tuku sepeda, tuku sembarang kalir kok penake ngono lho. Tibake oleh korupsi. Iya Mas, nek dipikir-pikir, kok cepet temen munggahe. Kerja durung ana setahun wis iso tuku iki iku. Kim, kok nduwe senar pancing nganggur ah tak gaweni Kim? Gak duwe, senar pancingku wis tak kena solikin. Duh, CS-mu iku lho kena kasus. Apa Fikral? Kok Fikral, Tohir. Ngawur Tohir kudu CS-ku Kim. Kau ngerti kasusnya apa? Apa? D.E. korupsi di proyek kan 120 juta. Wah, ini kerjaan nih? Iya. Gwadeng. Wapok aku, Nhir. Salahnya sih suombong. Ini iki aku serba repot, deh. Tohir dipecat. Aku munggah jabatan. Kan gak penak, deh, sawangan nih. Lah, lapo, Kim. Ya gak usah dipikir, ta. Mengangkel aku, Kim, nang Tohir aku, Kim. Winginannya kan Fikral bagi-bagi sembako, Kim. Tohir tak kei. Ditolak, Kim. Kon temenan, Kim. Gak ada senar pancing. Kon gelem mah senar layangan. Yo gak gelem, Kim, Kim. Kandani. Lek gak percaya, para nono nang mesolikin. Takon nono si ono opo gak senar pancingnya. Iya, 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 iya. Mas, kira-kira Tohir korupsiku dikongkon ganteni apa gak ya, Pak Yanto, yo? Kurang paham aku, Dik. 120 juta itu gurung ketemu kabeh si Anseng dikorupsi Tohir. 120 juta itu gurung kabeh? Gurung kabeh. Mbak Pak Yanto sih diselidiki. Ayo yang pulang ke Madura yang sehari aja naik bus VIP wes. Emo moyang, kamu jok makso aku po. Mas yo kate naik bus VIP full AC ya. Aku emo jok dipekso. Kamu itu sayang gak sih yang gak aku? Hei, karena sangkut paute yo, rasa sayang ambek mudik. Kamu lagi kepingin mudik mudik kok dewe budal lo dewe. Ojo ngejak aku tak ngenteni di oma.
Mas sayang, udah bertahun-tahun kamu gak pernah nyampe ke rumahku. Aku kan pengen ngajak istriku ke kampung halaman. Intine, lek aku emo yo emo yang, mbok Mas yo kamu kate purik, kamu kate ngamuk, aku emo. Mudi kok dhewe kono lho. Ambekan opo se? Kamu iku bentaun kok kudu mudik kae. Gak iso ah, dulurmu ngono lho. Kok sing marani rene gantian. Mudik enggak ya? Kalau gak mudik, nanti aku diarep-arep sama orang Madura. Tapi kalau mudik sendirian, aku itu males. Ya wis manut karepe atimu yang. Kamu lek kepengin mudik ya mudik kok. Gak usah digawe beban. Wong atasane mudik kae kok. Wah, kirek merah-merah. Astagfirullah. Cek, mandek. Udun. Ya. Maju. Mundur, maju. Mundur. Mundur. Seru. Maju. Mundur. Oh, enak mulut, Re. Ni. Ya. Geti ae. Tuku piro kon mobil remote iki lan? Tuku 150 Tante Susi. Api yo. Kon kok tuku dulinan maneh? Diamuk lulan ambek cacakmu. Yo gak apa-apa Tante Susi. Kapan maneh bulan dhewe dulinan kok ngene iki? Oh yo gak duwe bulan dhewe. Kene nyoba. Iso sampean. Iso. Sing genah Tante Susi. Yo apa sih lan? Oh kurang dimorokno. Guyu. Iki pitas sencit Tante Susi. Terus iki dipitas pisan. Wah, cuci lo kurna Tante Susi kok rusak. Ora rusak kuat iki. Wis jadi pitas sih. Enak lan delen. Ya wis ora rusak oleh de dhuwur. Muter-muter lah arek lan. Ya sing kena ditabrakno. Kok ditabrakno ndek kene ae maju mundur ngono lho. Enak lan ya. Ayo Tante Susi sampe lek seneng dulunanan ngene tuku dhewe entek kok baterene. Medit rek bulan. Oh timbang baterene entek. Ayo Tante Susi sak dilu-dilu bulan durung tau. Kon ya bulan wedok dulinanmu nyelene. Wingi tuku pecut ambek topeng-topengan. Saiki tuku montor rempot. Iku dulinane arek lanang lan. Pembalap wedok ya ana Mama Lela samene gak ngerti. Ayo Tante Susi. Isik lan isik nyele dilu. Iki lho Mama Lela Tante Susi nyerekelan. Ayo sak dulu bulat iki. Nggih, Pak. Nggih. Saya salah, Pak. Tapi ngapunten. Kalau saya disuruh ganti 120 juta sekarang, uangnya enggak ada, Pak. Ngapunten. Udah saya pakai, Pak. Nggih Pak, maaf. Nggih Pak. Saya sadar saya salah. Waktu. Ngapunten Pak, untuk saat ini belum bisa memastikan. Oh, jangan Pak. Saya jangan dipenjarakan. Nggih ngapunten. Nggih. Saya berusaha ngembaliin 120 jutanya secepatnya. Sadar saya Pak, saya salah. Ngapunten. Baik Pak Yanto yang terhormat. Benar kalau saya gak tahu diri. Saya pengkhianat iya. Kulo maling engge Pak. Tapi tolong jangan penjarakan saya. Kulo hilaf Pak. Jangan Pak, jangan dipenjarakan Pak. Halo? Halo, kok dipateni? Ya apa ini dah?
terus ya apa mas? Duit 120 juta entek nang ndi? Tak gawe tuku mobil winginane iku ndak. Ora tak gawe tuku mas-masane sampean. Ambe pespae wawan wingi iku lho ndak. Nek dompetku saiki mek arek 2 juta, yo apa aku balekno ndak? Sampean gak duwe tabungan ndak? Yo ono iku mas 3 juta. Yo gak cukup ndak. Yo apa iki ndak? Apa mas-masanku ae didol? Lah didol kabeh piro kira-kira ndak? Yo 15 juta mas. Tetep ae gak cukup ndak. Aku kudu yo apa iki? Aku mau di penjara ndak. Aku mau di penjara ndak. Tolong ono aku ndak. Tolong ono aku ndak. Aku mau di penjara. Aku mau atuh karo sampean ya. Yo tenang no, tenang no, tenang no, mas, tenang no sih, tenang no. Rosa, yo mak. Endi sa, jari kata ngumbar no spray. Ojo saiki yo mak. Apa oh? Gak popo meni-meni ae. Kok krungu abane Tohir nangis apa sa? Mas Tohir, loro untune kumat. Tak pijit no asa, aku iso mijit lorong tu. Gak usah mak, sampean mulai yo. Sampean mulai, sepura nih. Yo mak. Apa? Oh. Da. Aku kudu ya apa da. Sabar mas, sabar. Oh, repiki kok kaya lucu kadang-kadang da. Mas, nyebut. Astagfirullah. Ya ngono iku, lare lancang. Tuku motor remote gak kondo-kondo. Duwe dicolong. Kan duweku caiku. Tapi kan duwe tak ringkes wong tak jaket lemariku, iku jenenge nyolong. Nyolong tekan ndi wong duweku dhewe. Baca terus kon. Iki lho, Cak. Gak gelem muter kan. Kapok rusak iku, kon slet kabeh wong mbok umbah. Alasanmu apa? Motor remote mbok umbah. Ya cek bersih cak, cek kaya motor domba. Iku motor temenan lan, iku motor temenan, iki motor remote lek domba ya rusak. Sira cak iki lho langsung muter. Watem lho do bodok. Tenang lan kono iku. Paten ono lan, paten ono mampu sangit. Timbang tambah koslet kabeh. Iya iya. Apa lan? Iki lho lan. Montor remote so diumbah dan gede bak yo konslet ta. Kita kira di air. Anti air untumu gak tau sikatan iku wa. Nyilewer dair nang Mbak Lela kono lulan. Oh iya bener. Nyilewer dair nang Mbak Lela. Kayak apa cok? Kayak garing no montor. Saiki ya. Ben, Idul Fitri tahun 2025. Loh, ayo nyilewer. Iya siang. Kok bisa halus ini. Loh. Arek cek nakali lang. Tuku motor remote, gak ngomong nang aku. Tambah saiki rusak konslet kabeh opo bulan iki. Iki aja. Iki. Iki kudu dryer lan. Iki jenenge cathok, sapa sing njukukno? Mas Barok. Ngomong nang Mas Barok ya. Mas Barok buat pengering rambut, pengering rambut. Iki gak nyatok rambut. Ailan, ailan. Lulang banyu tok lho, ya apa bulan iki? Mari iki sampean garingno dhisik, Pak. Tapi aja digawe dhisik. Iki aja. Yo iki head dryer bener bulan, gawe garingno iki. Iya, iki aja digaringno. Kon kuwi aja golek penggawean tok anjene lan. Heran aku mek kono iku. Ono ae kono iku. Terus njok nang ndi iki, Cak? Derongmu. Yo nek jero kono lan. Ayo, bagi ringkesan. Ringkesan. Iya, ah. Amit-amit. Opo sih, Lan? Kalem. Astagfirullahaladzim. Kalem, kalem. Sandung, sandung. Iso ae kon ngelku. Ayo. Ken, takin metu wae, Ken. Apa? Kon nang aku ae carok ae iki. Lho, perkara opo sih kon ngejak carok? Aku kerja di pecat Pak Yanto pasti gara-gara kon sing bongkar lambemu wedok Kim. Kono ana bukti apa ngarani aku? Wah, kagak cakep.
Ayo Kim, ayo Kim, kon sing mati apa aku sing mati? Moro-moro nyerang ini kon. Colo! Aku ditemoni wong telu kok gelem ayo. Wes gak ngurus. Ibane kon benci lah aku Kim. Kon niku gak duwe utek. Kon sing salah kon nyalakno wong. Atimu sing salah. Mas, kan wong meneh sing kon Kim. Mas, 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 wes mas. Mas tak Kim kabeh mlebu. Mas, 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 mas. Hei, sat bangsat. Aku gak wedi yo ambek kon. Rungokno. Aku gak wedi ambek kon. Lek anjene kon lanang, ayo tontono tempatnya dek ndi. Aja ngoro-ngoro nyerang kon. Mas Takim, uwes. Bajingan kon. Uwes, Mas. Ayo mulai, Mas. Gak! Ono apa, Mbak Ros? Ono apa, Mas Kim? Berdebat dek iki, Dik. Moro-moro ngejak aku carok. Dek nuduh aku, jare aku penyebab dek dipecat teko kerjaan. Mbok sumpah demi Allah aku gak tau ngurusi urusanmu. Hei. Tai. Kok gak seneng sih nanti aku sok he? Wis mas, ayo tak mulai. Enggak. Mulia kon. Kena gunanya kon dek kene. Kon iku korupsi. Kon iku maling. Kebongkar kok ngamuk. Oke. Delok nae kon. Tak santet dadi kembangnya amben kon. Tak golek no dokun sing paling sip. Ayo boleh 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 boleh. Delok nae nih. Santet kan aku gak wedi. Urusan mati opo uripku opo jare Gusti Allah. Lek kon nyantet aku sampai mati, gak kira enak le uripmu ndek dunya petung turunan. Oke. Kon nantang aku yo, tak terima le. Ayo Mas. Kafir. Yo ngono iku lek wong gak duwe kepercayaan, ono masalah kok nyalakno wong, ono masalah iku dungo le. Wis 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 wis. Waduh rek. Sing teko para layang. Kon mari ngokor embong ta yo apa le, he? Budal isuk mang lo. Ket mule saiki kate maghrib. Kebiasaan kon bar. Kon nek dihubungi gak kene, kon ku eh? Kon ku di WA gak bales, ditelepon gak kene apa? Susah sinyal mama ndik kono. Aduh, aja alasan. Wis ngerti mama iki trauma bar ambek sing jenenge gunung-gunungan bar. Aja guyu, Mas. Aja dibiasakan arek iku dimanjai terus. Ujung-ujunge arek iki gak duwe wedi. Lapo kon tok gak bales WA mama? Mama iki khawatir jawaban. Dikandani susah sinyal, Ma. Wes mana meneh gak usah go HP kan. Apa sulap, apa sulap. Ana go ana. Wah, arek nek kadung doling jan gak eling. Di omah itu nek mbokne gak eling. Yo kan aku kon. Kok gak menisan kon nginep di para layang. Enak lho wes pae, digawe perjalanan jauh. Enak, Pak. Walus sepedae. Kate gak halus. Wong sepeda motor go ratusan juta. Jajal mau nang para layang numpak orifone Pak RT. Lek gak kok blayer keder slebore. Jok cengengesan kon, ojo cengengesan. Mama iki ngamuk lho, Bar. Temenan. Mama iki ngamuk, Bar. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, tiba tiba, Ramadan tiba, tiba, Ramadan. Eh, model aku keren dik ini kena harga diri ini lho. Jangan gak wedi lho. Jangan gak wedi. Geno kereng-kerengnya belas aku. Padahal wong tua iki mek khawatir. Matane iki lho jok bidek kae. Lek ana WA ceklak-ceklak mbok dibuka dibales. Oh iya mbokku goleki dibales kek. Lek gak bales iku apa? Direkam iku. Aku sik dolen mah. Gak. Wis seru bapak iki ana masalah. Bapake mari dipecat kok kerjaan. Kon tambah keluyuran. Gak iso anteng deh oma. Kon anak gak tau diri le. Wayahe kon iku bantu mikir solusi ke bapak e. Ya apa carane bapak e cek ndang mari masalahe. Ora tambah keluyar-keluyur nge pespa. Bapak iki kon ganti duwe Pak Yanto 120 jutawan. Oleh ndi bapak duwe samono? Le bapak gak iso ganti. Bapakmu di penjara. Kon kesenengan lah bapakmu di penjara. Aku iki serba salah, Pak. Aku gak ada masalah, aku melok sampean seneni. Tapi kon melok menikmati Vespa sing kok tumpak iku, duwe itu kon dia, duwe iku.